Sahur sing ke-11 guys. Wih cepet banget ya guys. Dela baik 11. Tak mulai disit. Joget disit. Asik asik. Asik asik ser. Ser ben awak ora kaku guys. Aja salvo karo semfak ya guys. Nek musim udan kayak kue apa-apa nggak dadikna jemuran guys. Hehehe. Lanjut, ini goreng lele guys, lele dari dulu tak tutupi. Lanjut, ini mutek-mutek gawe kopi guys, nek orang ngopi ndasek mumet. Alhamdulillah dela baridi guys, keluban sambel lele tahu kopi karo susu kok anake. Lanjut, anak lanang digugah-gugah kon sahur guys. Malah urung tangi-tangi ki jarek ngantuk banget guys. Jen turu nek kewangan sih. Lanjut, anaknya wadon digugah-gugah guys. Ora tahu-tahu ki mandan gampang digugah guys. Lah wong anu turu nek mandan gasik guys.